Pitulas Maret 1813 dumadosipun Kadipaten Pakualaman. Pangeran Natakusuma putra saking Sri Sultan Hamengkubuwana Setunggal kaliyan garwa selir Raden Ayu Srenggarawati dipun jumenengaken dening Raffles dados Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Pakualam Setunggal. Sadèrèngipun dumados ing Kraton Pakualam wonten prastawa suksesi nalika Sri Sultan Hamengkubuwana Setunggal ingkang nandhang gerah paring sabda dhateng sedaya para putra. Tabuh 11 dalu 21 Maret 1790 Sri Sultan Hamengkubuwana Setunggal seda ing yuswa 17 gangsal taun. Sasampunipun ngarsa dalem seda, Kraton Ngayogyakarta hadiningrat kados dene kecalan kiblat kathah rerusuh ingkang dipun damel kaliyan VOC lumantar Gubernur Van Overstetten Raden Mas Sundoro dipun jumenengaken dados putra mahkota kanthi jejuluk Sri Sultan Hamengkubuwana kalih ing tanggal 21 Maret 1790. Sasampunipun Sri Sultan Hamengkubuwana kalih jumeneng dados ratu, Thomas Stamford Raffles damel gegeran mecah kekiyatan Kraton Ngayogyakarta hadiningrat kanthi jumenengaken rayi dalem Sri Sultan Hamengkubuwana kalih dados Pangeran Mardika. Pangeran menika sinebat Raden Mas Arya Natakusuma ingkang dipun jumenengaken kanthi gelar Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Pakualam Setunggal ingkang kagungan tanggel jawab kaliyan pamerintah Inggris. Nalika semanten penjajah ndamel kalih Kadipaten Mardika inggih menika Kadipaten Pakualaman saha Kadipaten Mangkunegaran minangka sarana kabijakan politik divide et impera utawi politik adu domba. Sasampunipun Kadipaten Pakualam dados Adipati Pakualam pikantuk 2000 cacah lemah ing wewengkon Kulon Progo, setunggal kampung ing wetan Kali Cudi inggih menika ingkang sinebat Kampung Natakusuman. Adipati Pakualam Setunggal ugi pikantuk tunjangan $753 Spanyol ing saben wulanipun. Adipati Pakualam Setunggal ugi kagungan cacah 100 prajurit Dragonder ingkang lumampahing wekdal prajurit Pakualaman dipun pecah dados 50 prajurit kavalri saha 100 prajurit infanteri. Minangka wewengkon Adikarta ingkang nembe jumeneng,
Kanjeng Adipati Arya Pakualam setunggal Yasa Kadipaten ingkang samenika asring dipun sebat Pura Pakualaman ingkang dados pusating pamerintahan Kadipaten Pakualaman. Pakualam setunggal ugi kagungan peran ingkang wigatos tumrap pawiyatan ing wewengkon Ngayogyakarta. Dumugi Pakualam ingkang kaping sekawan ingkang jejuluk Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Surya Sosroningrat. Kadipaten Pakualaman wiwit mangertosi pawiyatan manca negari kanthi bukti Pakualam sekawan ngintun kalih abdi dalem Sentana dhateng sekolah manca negari. Abdi dalem kakung dipun kintun dhateng Solo kangge nyinaoni pawiyatan guru saha abdi dalem putri dipun kintun wonten ing Jakarta kangge nyinaoni pawiyatan medis. Wonten ing era Pakualam gangsal inggih menika Kanjeng Gusti Pangeran Arya Suryadilogo Ngayogyakarta Hadiningrat kenging prahuru gempa bumi ing taun 1867 ingkang ndadosaken pendhapa Pakualaman ingkang dipun bangun dening Pakualam setunggal rubuh. Mila dipun bangun malih kanthi arsitek tumenggung Sosrobau ingkang nggadhahi panemu yasa bangsal Sewatama ingkang beda kaliyan kraton sanesipun. Inggih menika wontenipun saka guru ingkang mapan wonten ing pinggir tengah. Pendhapa menika nggadhahi wujud setengah limasan ugi ingkang sinebat gajah jerum. Taun 1880 Pakualam gangsal ngintun putra dalem ingkang jejuluk Pangeran Arya Natadiraja dhateng Batavia kangge nyinau babagan dokter Jawa saha paripurna ing taun 1890. Gusti Pakualam gangsal seda ing tanggal 6 November 1900 satemah ndadosaken putra pambayun inggih menika Kanjeng Gusti Pangeran Arya Natakusuma jumeneng Pakualam kaping 6 ing tanggal 11 Mei 1901 kanthi gelar Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Pakualam 6. Saking pemerintah Walandi, Pakualam 6 dipun paringi gelar Kolonel Tituler. Ananging Pakualam 6 namung jumeneng Adipati sadangunipun kawan welas wulan amargi Pakualam 6 sampun asring gerah satemah tanggel jawab Kadipaten Pakualaman
asring dipun biyantu dening rayinipun inggih menika Kanjeng Pangeran Arya Natadiraja. Pakualam 6 kagungan garwa prameswari inggih menika Gusti Kanjeng Ratu Timur, putri saking Pakualam 3 saha garwa selir inggih menika Gusti Jalika. Saking Gusti Jalika ingkang kagungan panemu supados ngempalaken naskah kuno wonten salebeting setunggal panggenan wiwit naskah kuno saking era Pakualam setunggal dumugi Pakualam 6. Dumugi wekdal samenika naskah-naskah kuno kagungan pura Pakualaman tasih dipunrukti ing kapustakan Widya Pustaka Pura Pakualaman. Boten dipun mangertosi sababipun bilih saperangan naskah kuno sumebar ing sakjawinipun pura Pakualaman. Naskah yang disimpan di perpustakaan Pura Pakualaman ini yang berupa manuskrip ada 270 naskah. 251 sudah tertulis di katalog ini. Katalog ini dibuat pada tahun 2005 dan kemudian setelah tahun 2005 itu ternyata ada naskah-naskah yang memang harus disimpan di sini. Naskah kuno ingkang mapan wonten ing kapustakan Widya Pustaka Pura Pakualaman menika minangka kasil dawuh saking Adipati Pakualam ingkang jumeneng nalika semanten wiwit saking Pakualam setunggal taun 1812 dumugi Pakualam 6 taun 1900-an kangge nyerat 270 naskah kala wau betahaken wekdal kirang langkung 100 tahun. Karena naskah tersebut memang sesuai dengan corak tulisannya, sesuai dengan ada tersirat nama di situ, itu adalah buatan dari abdi dalem atau dibuat atas perintah dari Pakualam yang sedang berkuasa pada saat itu. Naskah asli Yasan Pura Pakualaman ingkang kawentar ing kalangan masyarakat ing antawisipun Serat Babat Mataram, Serat Bratayuda, Serat Tajusalatin, Serat Pandhawalari, Serat Sastra Disuwur saha Serat Menak. Saking sedaya naskah kuno ingkang mapan wonten ing Pura Pakualaman, wekdal sakmenika wonten tata cara mligi anggenipun ngrukti kadosta dipun lebetaken wonten kothak ingkang agengipun sami kaliyan saben naskah. Masing-masing dari tiap naskah ini pernah difumigasi, difumigasi, dihilangkan, pokoknya diupayakan yang terbaik untuk supaya tidak ada hewan yang merusak itu, tidak ada jamur yang merusak, dan itu sebenarnya memang harus berkala dilakukan fumigasi. Nah,
di tiap naskah ini kemudian dimasukkan ke dalam kotak pelindung naskah, yang masing-masing kotak pelindung naskah itu dibuat sesuai dengan ukuran dari tiap buku itu ya. Jadi panjang, lebar, tingginya itu kami ukur satu persatu untuk dibuatkan kotaknya satu persatu, tidak ada yang sama itu dari sekian banyak itu. Kemudian disimpan di lemari yang di dalamnya ada kapur barus, ada penyerap kelembapan, dan tentu saja harus bersih dari debu, dari hewan-hewan yang bisa mengerat buku, bisa mengerat kertas itu. Insya Allah sampai sejauh ini selamat. Naskah kuno ing kapustakan Widya Pustaka Pura Pakualaman menika dipun simpen kanthi dipun tata wonten saklebeting lemari ingkang suhunipun terep saha saged dipun tingali andhap inggilipun suhu ginakaken hygrometer. Kangge njagi kalembapan salebeting lemari dipun paringi kayu jedar saking Dewan Perpustakaan Arsip Daerah utawi DPAD. Dipun ginakaken ugi silika gel supados naskah awet saha boten kenging jamur. Kangge njagi fisik naskah ing saben dintenipun wonten kalih naskah ingkang dipun isis déning abdi dalem Kapustakan Pura Pakualaman. Kajawi saking menika kangge njagi suhu ruangan Kapustakan Pura Pakualaman ginakaken AC. Derek marang majuning jaman saking Kapustakan Widya Pustaka Pura Pakualaman ngawontenaken digitalisasi naskah kuno. Kawontenan naskah kuno ingkang mapan wonten ing Kapustakan Widya Pustaka Pura Pakualaman tasih sae saha karimat kanthi becik. Ketika kami menemukan, kami ditugasi di sini sekitar tahun 2002 itu, naskah ya seperti inilah keadaannya, cuman belum ditoto, belum diatur sesuai dengan kategorisasi tadi, dan juga belum dimasukkan ke kotak pelindung naskah tentunya, dan kemudian perlahan-lahan bisa dilakukan seperti ini gitu. Dan jelas yang harus diperhatikan adalah kelembapan, karena semakin lembab ruangan itu akan membuat jamur menjadi lebih mudah tumbuh, lebih mudah ada, dan kemudian juga hewan-hewannya itu juga bisa banyak juga di sini. Jadi di sini harus tidak boleh terlalu dingin, ya suhunya normal, bisa dilihat pakai kayak ini, pakai hygrometer itu ada kita dari situ bisa melihat keadaan suhu di sini, baik suhu udara maupun tingkat kelembabannya gitu. Jadi ya standar saja, sederhana saja kan untuk perlengkapan. Naskah kuno ingkang mapan wonten ing Kapustakan Widya Pustaka Pura Pakualaman menika saged dipun pirsani dhateng tiyang umum. Ananging bilih badhe mbikak naskah saha ngawontenaken panaliten ingkang gayut kaliyan naskah kuno kedah ginakaken surat resmi saking instansi.
Wondene tata caranipun inggih menika surat dipun caosaken dhateng abdi dalem ingkang jagi regol Pura Pakualaman saha nyerat wonten ing buku tamu. Menawi surat sampun dipun tampi, kalajengaken mlebet wonten ing sekretariat Pura Pakualaman kangge nyuwun idi. Saking sekretariat Pura Pakualaman sakmangke wonten abdi dalem ingkang dipun utus kangge nderekaken tumuju Kapustakan Widya Pustaka Pura Pakualaman. Dumuginipun Kapustakan Widya Pustaka Pura Pakualaman sakmangke dipun dherekaken abdi dalem kapustakan kangge ngawat-awati naskah kuno ingkang badhe dipun taliti. Kebanyakan pemustaka yang datang ke sini itu sudah punya punya pikiran yang mengarah ya. Aku kesini mau cari manuskrip. Bagaimana cara mereka mengaksesnya itu? Yang jelas tetap ada formalnya dengan surat. Terus nanti kalau sudah mau menggunakan naskahnya itu pakai sarung tangan, terus dengan kami tuntun dulu pertamanya gitu gimana cara membukanya gitu. Terus nanti tidak boleh difoto kecuali kalau untuk keperluan lampiran skripsi, kan pasti perlu halaman depan, terus contoh hurufnya itu masih diizinkan. Panganggenipun naskah kuno ingkang mligi tumrap Pura Pakualaman dipun ginakaken kangge pandom tari mligi gagrag Pakualam, batik mligi gagrag Pakualaman, saha pandom lakon pagelaran wayang kulit. Panganggenipun naskah kuno Pura Pakualaman kangge pandom tari mligi gagrag Pakualaman inggih menika wontenipun beksan Tias Muncar. Beksan menika dipun gambaraken saking prameswari Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Pakualam kaping 12 ingkang remen dhateng iluminasi salebeting naskah kuno Skriptorium Pakualaman ingkang salajengipun dipun dadosaken pandom motif batik mligi gagrag Pakualaman. Beksan Tias Muncar menika ngandhut filosofi sawijining wanita utama ingkang kedah nderek marang piwulang becik supados tansah pikantuk kawilujengan, katentreman saha kasantosan ing lair saha batos. Beksan Tias Muncar menika katingal indah edipeni amargi kapendhet saking serat piwulang estri yasan Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Pakualam kaping 2. Pemanfaatan naskah manuskrip di sini selain untuk akademis ya, jadi untuk objek penelitian bagi mahasiswa S1, S2, S3 juga kalau di Pakualaman sini juga sudah dimanfaatkan bahwa dari sumber info yang ada di dalam naskah itu bisa menjadi jelas ya, jadi tembang mocopat itu biasa dilakukan. Kami di sini ada urusan mocopat yang mengajari tentang
nembang mocopat itu seminggu sekali, dan materinya biasanya dari syair tembang yang ada di sini. Selain itu juga bisa menjadi tarian. Nanti di sini di katalog ini di bagian lain-lain itu ada naskah yang memuat tentang judul-judul tarian yang pernah dibuat atau ditarikan di Purwopakualaman ini. Panganggenipun manuskrip kuno ingkang salajengipun inggih menika kangge pandom lakon salebeting pagelaran wayang kulit ing Purwopakualaman. Pagelaran wayang kulit menika nate dipun tindakaken dening abdi dalem dalang Ki Mas Jajar Darmo Wiguna ing Kemis Wage 3 Agustus 2023 ingkang mapan wonten ing alun-alun Siwandan Purwopakualaman. Pagelaran wayang kulit menika kanthi lakon Wahyu Makutha Rama ingkang dipun pendhet saking wedharan piwulang luhur para dewa salebetipun Serat Astabrata. Kajawi Serat Astabrata ingkang minangka pandom lakon wayang kulit, gambar wayang salebeting Serat Bratayuda ugi dipun dadosaken corekan utawi pandom anggenipun Purwopakualaman yasa paraga wayang kulit. Wayang kulit gagrag Purwopakualaman menika kagungan titikan mligi inggih menika paraga wayang kulit ingkang ginakaken keris. Wayang kulit Purwa ingkang mapan wonten ing Purwopakualaman samenika minangka yasan dalem Kanjeng Gusti Pakualam Setunggal dumugi Kanjeng Gusti Pakualam Pitu ingkang asring dipun sebat wayang kulit Purwo Kyai Jimat. Purwopakualaman ini. Jadi info dari itu bisa menguatkan tentang tarian yang dipentaskan di bangsal sebagai bentuk tari dari Purwopakualaman, bahwa ini loh dari sejak pada masa Pakualam 1 pernah ditarikan tari lawung dan sekarang masih ada, itu dikuatkan kan secara itu. Kalau biasanya kan cuman lisan ya, jadi memang ada tahunnya ngono, iki pentasnya mana, nah itu di naskah ternyata memang sudah ada tentang uksan lawung, tentang uksan Obondoboyo, itu sudah ada infonya tentang itu. Ya itu tadi ya. Jadi selain itu juga digunakan untuk bahwa itu disebutkan pertama tadi saya pernah menyebutkan tentang bahwa di naskah ada ajaran-ajaran. Nah, ajaran-ajaran yang termuat di naskah itu diungkapkan lagi dengan bahasa yang bisa dipahami oleh orang-orang pada masa ini, dan kemudian menjadi bahan untuk seminar, untuk buku, untuk pembekalan pegawai, itu ternyata masih relevan hingga digunakan pada saat ini. Pirembagan ingkang sampun kababar kala wau minangka satunggaling ngilmu turunan saking filologi ingkang dipun wastani kodikologi gayut kaliyan papan panggenan dumunungipun naskah. Panaliten menika kagungan pangajab satemah babagan ingkang dipun anggep kuno saged nuwuhaken pangertosan
dhateng pamirsa sedaya bilih naskah kuno ingkang dipun simpen wonten ing Kapustakan Widya Pustaka Pura Pakualaman minangka tuk sumbering ilmu ingkang kagungan mapinten-pinten manfaat saha mangertosi menapa cikal bakal saking kabudayan ingkang sampun lumampah. Cekap semanten nyuwun pangapunten menawi kathah kekirangan saha kalepatanipun. Matur nuwun.